Petugas Blangwir mateni geni kangana ning loro bangunan kangana ning desa Kertawinangun Kecamatan Kedawung Kabupaten Cirebon. Para petugas njokot sebagian titik kanggo mateni geni. Akibat peristiwa mau, loro kamar uma warga lan papat ruang kelas SMK Rise Kedawung kebakar. Malah geni beli bisa dipateni kenang warga, terus ngentokaken sebagian perabotan, barang penting kaya berkas dokumen lan sejene. Geni diduka sing bakaran sungkrah ning sekitar area pekarangan kang ciut. Tapi geni gelis ngerambat, seterusnya bakar kayu garing lan tumpukan ban kang ana ning parke. Kanggo mateni geni, Dinas Damkar Kabupaten lan Kota Cirebon menggunakan setitike 6 mobil kebakaran. Ning waktu sejam, petugas akhirnya bisa mateni geni. Sudah di Rasmadi, RCTV Cirebon.